tulisane kadung titik kumpul ahli swarga. Lah nek kowe nyawangane neraka. Dek iki panitia kok usuk budal dhisik soalé. Ono. Ayo coba. Nah, oke. sip. Bokong sema, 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 bokong sema, Sema. di sanggul, sanggul, sanggul yo nganggo cucu. Bokong sema, Ala sema. bokong sema, Oke, aku penonton yang kono terima, penonton kono terima. Oke. Sing ra terima karo kene aku. Ngapa? Nggak kono Kita apa? kowe ngilang ini, Pak Dene sini yang dhuwur iki lho di zoom. Kene nyekel HP rokok